nganti wani juga lagi kun semua semedi papan ki. Mergo kowe wis wani kok sing di papan kene. Tegas kowe kok pitungan kalawan aku. Pitungan kelawan kowe. Jur pepintungan sing ngandut cara sing kepiye apa karep? Ayo padha ngecek DN jejake kali jenengan. Nek kanto kowe iso sing jajan kubel. Tak kira dan ana isra putih ra bakal nampik tantangane musuh. Ayo, koyo apa aku sing bakal tukari pawan iki. Pancen tiga, nanging pangerten. Ora dinane mati saka pemerintahan. Ayo. Yen pancen kowe dijenak mati. Padha ngundang sing bicara kowe papan iki. Yen ora tak ujine apa kan. Yo! Wong semono dadak songaran nantang-nantang wiridan ora sira kuwi. Apa sing bocah wadon? Sopo saknang? Peluk. Yo, aku bakal budidaya golek tombo karo kanggo Kusmaning Ayu Rosanti. Kowe tak hapus sih, Bayu. Kowe golek banyu aja kowe kuat. Apik. Sampeyan jebule kok kaya ngono. Walah, Ngantos kula kuwatir. konangan aku. Ngene iki aku rak yo isin. Sampeyan nggih ngoten kok dadak ketok-ketok kantoko. Bayu. Nanging nuwun sewu. Estunipun menapa ketika jenengan panjenengan ngantos nodi kalian kula kados pekaten. Kanthi aku nodi sing kaya ngene sepisan. Aku kepengin mangerteni sepiro to ndak-ndakane sak pisik kowe manyiswa ing Padepokan Selopute. Kang angka loro, aku kepengin bloko, pengen nguntapke isen-isene atiku. Lajeng menapa isen-isene ati panjenengan? Kok kula niku damel tratapan selak boten seronto enggal walaka. Menapa panjenengan nyuwun opah awit panjenengan ingkang paring bedalan kula manyiswa wonten ing Selopute. Iya ora. Aku ora arep njaluk opah kalawan kowe. Lajeng menapa? Lamun kok aku bloko mengko aja kok guyu ya, Bayu. Boten. Tenane aku tresno karo kowe. Kepala sepune bingung to, Bayu. Nggih kemawon sampeyan ngene Gojek niku lho. Kok Gojek piye? Aku iki yo tenane Ceket-ceket. Gredeg cedak-cedak kok ora entuk. kula ndredeg. Aku iki cetane pengen dadi bojomu, Bayu. Hah? Pengen dadi bojomu.
kesangetan panjenengan iki. Kok kebangetan piye? Nek Gojek iki pamon kesangetan. Kok Gojek piye to Bayu? Iki mawon lho sampeyan kok nilakake tresno kalian kula pengen dados bojo kula. Panjenengan menika kadane nerpati. Kula bocah desa mboten gadahi napa-napa. Menawi tok lapan panjenengan dados bojo kula teng desa saben dina kula pakani telo. Di permasa bingung mergo ngono. Aku dinteni lho. Ya sabar. Ngene lho Bayu, jeneng Pripun? Tresno kae rak wuta. Nggih. Nadyan aku salah sawijine kadang Malendra. Nggih. Nang nyatane aku tresno. Lamun to kowe wong saka desa gelem nimbangi, tak kira tresnane bakal tukul ngrembaka. Mula gelem ya Bayu. Welas ana aku. Welas. Isyo. Atase aku madem wis ngemis-ngemis tresnan kalawan kowe lho ya. Menawi mboten kula tampi. Ane ra mbok tampa aku arep lampus diri, Bayu. Ampun Wes nah. aku mati wae, Ampun nah. mati wae, Ampun. mati. Ampun lebih. Ditampa. Dereng. Lah nyatane aku arep lampus diri kok. Request bongkrek kok. Ya wis age piye? Tresno lan tresno kula lan panjenengan niku sambungane kalih ati. Sambungane karo ati. Nggih. Sing tegese. Kula tak nari atine kula riyin. Wong ati ning jero kene kok tarik iki piye? Nggih nek purun ati kula nek mboten. Selak tresno. Lahir batine mboten tresno kados pundi. Ngono. Nggih. Lah terus engko yen anggonku niteni atimu saguh nampa kalawan tresnaku piye? Nek ati kula nampa, tandha nek kula mantuk. Oh, yen atimu kok tari kok mantuk teges saguh nampa tresnaku. Nggih. Iya. Yen ngono ya aku arep ndonga. Donga napa? Muga-muga mengko Bayu mantuk. Dereng kinaruhan. Ya wis coba ditari kene. Nggih. Mandul kemawon nggih. Iya. Ampun ganggu. Heeh. Hati-hati. Mantuk ya Bayu. Dereng. Kowe ditresnani wong ayu, gelem apa ora? Nek ra mbok tampa wong nyepe lapus diri lho. Nek gelem mantuk, nek mau gedek yo ati. Lah mantuk Bayu. Dereng. Sabar kene. Iya. Gelem ora hati-hati. Ya kok ngene karo ngene ki opo kuwi? Mau naji gedek sing tibake mantuk. Lho yen ngono saguh. Kula saged. Gelem. Nggih. Ya Bayu. Ora tenan. Sumpah ora tenan iki. Goro hati-hati iki malah ngejono bapak. Dene iki mboten ati sremo iki. Ya apa? Lah ya kowe iki kok ngono. Dadak gawe teratapan aku. Nggih. Menawi mekaten kula jagel basan dinasan kula nggih. Nek berangkat anggone sambungan tresno. Retno Sandi. Wong aku nyeluk sampean kakak Bayu rak yo kena. Yo kena wae kok. Kowe prasojo. Katresnane kok. Retno Sandi. Kakak Bayu. Kakak Bayu. Ampun tepuk-tepuk riyen. Alah yo ya tangan kok ujung ngrampur wae. Tenan tresno karo aku. Apa tresno? Lair kandhe batin. Air tambah sing batin. Buktekno Retno Sandi. Jaluk bukti apa? Mbok caramu mbuktekno tresnamu karo aku. Ah yo kok dadak jaluk bukti. Iya wae. Uga-uga bebidung atiku.
Saru. Tak cengki. Ana wong akeh saru. Nanti kok wong akeh. Kae ora apa. Luput pisan kena wis mangerteni dhewe kuwi to. Lamun to aku uga ngimbangi tresnamu. Imen sansaya mantep. Aku jan bukti. Bukti. Banjur bukti apa sing kok jaluk pesan? Ini yo, Bang. Ana ing medang aku. Lampe gobang. Wektu dina iki lagi wae geger. Banjur Durung ana katentrem. Mergo kowe ning kene wis dadi katresnan. Gelem wektu dina iki sampean dadi jagone wong Negobang. dadi Senopati ana ning Gobang. Iya. Mungsuh wong-wong ana ing Medang Agung. Iya. Kok yen pancen sampean entuk pamenangan, sampean tak jak munggah ning medang aku tak jaluke ganjar. Tenan kuwi. Iya. Pamujimu sing tak jaluk wong Megobang tak adepane. Heeh. Sing ati-ati. Aku tolong pamit. Kamu tak jaluk pesan. Hati-hati, Bayu. Aku bakal ngeturi ning burimu, Bayu. Tis wirid bergadari prajurit sapa kang dadi aran Aku Senopati sangka Kadipaten Megobang Jayalaga jeneng. Banjur kosok balen kowe iki tenane sapa? Tak sawang lakumu lanyak-lanyak jur arep tumujone. aku Bayu Hai, Senopati oleh Medang Agung dadi Sraya sangka Medang Agung. bener Hai. Ojo ngimpi yen kowe kepengin dadi pahlawaning bangsa. Yen kowe isih kepengin ngerti kebiaran jagat, ojo mbacut mlebu ana ing Kadipaten Megobang. wis dadi sumeng ati mulyaku ing besuke aku kudu bisa ngrangket wong-wong saka ing Medang Agung Sugih kendel Gondowani. Prajurit!
Megobang wis padha keplayu mungsuh lawan aku. Siap karo kanthi mripatku dhewe. Yen ngono, ora usah dadak kesuwen. Saiki ayo bebarengan kalawan aku. Mudhana ing Medang Agung tak suwun ganjaran. Kaya ngono iku bebarengan. Bandari Parang dawa Rama. nderekake tinangkil ing pendopo apa kewajibane wis rampung. Rama, saderengipun kula matur, Iya. kula ngaturaken sembah pangapunten dipojok Rama. Iya, Rama tampa ora liwat puja pangestuning Rama tampanana. Sanget anggen kula nampi Rama. Rama, sedaya pakaryan kula sampun rampung sedaya kok Rama. Yen nganti sliramu teledor nggone netepi kewajiban, mengko keng lingsem dudu sliramu, nanging Rama uga melu isih. Mula pakaryan keng becik nggoneng selawase karep ben tinulat kabeh para putri ing Medang Agung. Nggih Rama. Sawetara penake nggonmu lungguh. Nggih Rama. Marang sira Kakang Patih Reksapraja. Dawuh dalem Sang Prabu. Sawise satata lenggah nggih. Selak nyerang ngrasane penggaling ingsun. Daya-daya pengin nyumurupi palapuran kula. Ngenani Kadipaten Megobang ing sawetara ora ana marak sowan ana ing pendopo negara Medang Agung. Sang Prabu, Kepiye? kepareng abdi dalem mujuk atur Iya. menawi wonten kula tingkap anggen kula matur teng abdi nyuwun adohing samudra pangan sami. Gedhe palimirmaning sun tumrap jeneng sira Kakang. Kula sampun hangesti sabda pangandika dalem. Kang paling kedah minggah wonten ing Kadipaten Megobang. Iya. Kelampah Kang Sang Prabu. Kula pinanggih dumateng Jaya Lengkara. Dadak angayoni Sang Prabu. Kepiye? Bilih boten sowan wonten ing Praja Medang Agung ing ujub piyambakipun badhe nyuwalaken paprintahan. Yen kaya ngono pratelane wong-wong Megobang balela saka pemerintahan negara Medang Agung. Estunipun kados mekaten. Banjur Purbawasesa keng ingsun pasrahke marang jeneng sira kuwi. Sampun boten kirang-kirang abdi dalem. Ngemutaken tumindakipun Jaya Lengkara. Nanging piyambak tetep kukuh kepengin nguwalaken paprihal sakemah dadosaken Sulaya namung kemawon Sang Prabu. Kepiye, Kang? Campuhipun perang prajurit Medang Agung kula unduraken. Prajurit Medang Agung padha kalah. Tetelo wong-wong saka Megobang ora kena sinangga gampang kanthi kuwi. Yen pancen Kang Senopati Medang Agung ora bisa ngrangket Adipati Megobang. Sawetara titip negara ingsun pribadi king bakal magut sunalika. Yayi Retnosan, Sing kula sira sowan ana ngersanipun Kakang ora katimbalan, malah kapara. Sowanira bebarengan karo bocah lanang. Ana wigati apa? kepareng matur Kang Mas Prabu. Dal sak menika Medang Agung sampun nemoni katentreman.
sik. Aturira Medang Agung nemokake katentreman. Jlentreh kepiye, ya? Jalaran menapa? Megobang lan saandhanipun sedaya menika sami kendang sampun kasulan yuda. Dadi wong-wong Megobang wis padha kalah. Si Matur nuwun. Yai, dene sliramu bisa ngalahake wong-wong saka Kadipaten Megobang. Tanpa ana sliramu, pun Kakang kuwatir mengko ngrangsek ning pemerintahan negara Medang Agung gawe geger ana ing Kutagara. nyuwun sewu Kang. Kepiye? Ingkang saged ndherake sedaya tiyang saking Megobang menika dene kula. Dudu sliramu. Banjur sapa? Kaneman menika ingkang nami Bayu Kang. Nom-noman kae. Si Ya. Mendha sawetara ya. Gus. Nggih, Bayu jenengmu. leres. Manut ature kadang ingsun Retnosanti, sira ki bisa ngalahake wong-wong saka Megobang. Leres, Doro. Ya. Merga ingsun wis nate paring dawuh sapa wae ora mawas. Waton bisa nentremake negara Medang Agung bakal ingsun paringi ganjaran Kumawati. Yusipun, estunipun kula nderek nentremaken menika sampun bingah. Awit kula maos kawula wonten ing Medang Agung. Ya, ngono ya kena nanging sabdaning ingsun ibarate sabda pandhita sepisan datan kabaleni. Sadurunge sira nampa ganjaran saka kersane ingsun bakal mundhut pirsa. Apa ning desamu kono kowe wis duwe bojo? Kok dereng Yusipun? Durung. Tesih Joko nggih. Yen kaya ngono, sira bakal nampa ganjaran awujud putri. Ganjaran wujud putri. Ya, Sembah nuwun matur sembah nuwun nggih. dadi gelem nampa. Nggih. Yen pancen kaya ngono tiwas kebeneran, sira bakal ingsun dhawuhake kelawan putraning ingsun, Dewi Bandini. Ajudaken kalian Dewi Bandini. Iya. Lah kok malah kaya wong bingung ki njur kepiye? Bayu badhe penyajuduake kalian pulunan kula Dewi Bandari Kang Mas. Iya. Bayu. Ini tapa? Imane manuk. Pulunanku kae mlayune enak karuan. Yo ora kok tapa edan. Tapa sih? Aku ora ngasani kendang Kang Mas Prabu. Piye kepiye? Nggih, Ati tapa Bayu? nggih. Nggih, kula purun Ndoro. Sliramu gelem? Nggih, Pak Sagah. Yen. Bandari. Sliramu bakal Rama jodhokake lawan noman saka desa sing jeneng Bayu. Merga gedhe lelabuhane tumrap negara Medang Agung. Kepiye saguh apa ora? Purun Rama. Sliramu gelem? Yen kaya ngono, ngiras pantes tetepungan gladiwana kantinen manjing ana ing Taman Sari. Salin busana ya. Nggih, Ndoro. Wela, gandeng. Sing mesra Bayu sing mesra. Digendong ngono lho, digendong dibawa gone taman. Nggih, nggih. Digendong taman. Gendong. Gendong nggih. Iya gendong. Jelas ta Kang Mas? Lah kok malah kadang isun kan toko ya? Gawane pantu sodo. Apa?
piye kepastian. Ramane nyatanipun sedaya para abdi ingkang pinsinan pasrahaken dumateng kula. Sedaya kula tansah ngesti dawuh kula boten nate nindalani dawuh kula. Menawa to panjenengan badhe ngesakaken menapa kemawon. Tartamtu sedaya sampun sumasta. Kaya ngono ya. Rayut. Ini Widuri. Yur saiki wis pinter apa wae. Ya. Kula wonten pembukuran menika, kula bisa dianjurkan kanjeng. Kula ugi Pak Adi didhahar panjenengan. Kula ugi nyampe kadung panjenengan. Kaya ngono. Ya sing dak jaluk ini Widuri. Rening Jura iki sawijining putraning Patih panguwasa kaloro ing Megoban. Dadi tindak sapecah tembung saklimah iki bisa kanggo tepa patuladaning kabeh para kaum putih. Mula pagaranipun becik dilestarekake. Bule, Inci kula Ramane. tenane pirang-pirang dina iki pancen ana babak sing bakal ndak rembug lawan sira. Babagan menapa Ramane? Ayo ora liya saka pakardine putramu si Widura. Mongko nalika semono kekudanganku nggonku jejodohan lawan sira iki pisanan diparingi turun. Keng wijil jalu to lanang ora liya anakmu iki. Pangudang-udangku besok dewasane iki bisa dadi bocah keng pinter keng migunani marang isa bangsa lan negara. Ning jebulane kabeh ki mau luput saka kekudangan mrojo saka gendongan. Bareng saiki putramu Widura iki wis dewasa. Saben dina aku ki nampa palapuraning kabeh para bocah nom-noman. Iki senengane tansah munjuk waragan. Dem-deman senengane ngabotoan main. Yen wis mendem senengane uga nggodha marang bocah-bocah wadon. Lah iki lho. Nanti putramu sing duwe tumindak kaya ngono kuwi sing luput ki tenane dudu sapa-sapa. Ora liya sing luput ki sira. Dados panjenengan menika nglepataken dumateng kula. Ayo mesti wae jalaran apa? Allah lan becike. Pakating putra kuwi saka panggula wentaing kaum iku. Nuwun pangapunten Jiramani. Ya. Nyatanipun anggen kula kaliyan putra-putra boten kirang-kirang. Tumindak ingkang ala-ala wau kula priwanti. Nyatanipun sedaya kula boten digega kaliyan putra panjenengan. Lan malih Ramani. Putra panjenengan menika miyos kakung. Kedahipun boten namung kula ingkang kula wentah putra panjenengan. Panjenengan ugi nderek kula wentah sinaosa kados menapa menika putra panjenengan. Dados sampun nepataken dumateng kula kemawon Ramani. Kanjamu bener dasar mawa watonan. Ning teng sira kudu ngerti. Jeneng aku kuwi dadi praboting negara wakiling bupati. Saben dina sine aku mung nindakake kewajiban ngenani bab katentremaning negara meranata dening kawula ana ing Kadipaten Megoban. Kaya-kaya aku kuwi jarang banget
kondur ning dalem patian. Lah mila ramane kula mangertosi menawa panjenengan Gusti kalian sesembahan panjenengan. Nanging panjenengan ugi ampun nglerahaken kalian keluarga panjenengan. Putra panjenengan ugi betakaken panjenengan kula wentah putra panjenengan. Boten namung damelan kemawon ramane. Anak lanang sing kudune iki bisa mikul dhuwur mendem jero lawan wong tuwa. Ning nyatane bareng diwasane anakmu sing dulu. Iki kaya-kaya isine iki tansah gawe wiranging wong tuwa, gawe liseme wong tuwa. Nggih mangke menawa putra panjenengan kok sampun langsung monggo dipunimutaken. Jajal nganti yamene Ngaten ramane. ana ngendi wae yen Wong sawit sing kalih kancan-kancanipun sami ketemu dengan Aku wis tekan kono ing patian. Padha balik. Lah, Rama. Aku ya Rama. Aja kaya ngene iki lho. Ana ramamu kok Kanjeng Ibu. Sungkem pangabekti kula mugi kadul. Ya wis tak tampa ora lewat pangestu nek pun ibu ditampani. Mo. Nek aja kaya ngene iki to, Nggih. apa? Sungkem kula katur mo. Untuk Mas, sampun bagus ngaten. Ya, tak tampa pangestune wong tuwa ditampa. Dole pitu. Kanjeng Rama. Mbok yo aja nganti dibacut-bacut. Gone tansah mung biwaragan. Wes to. Bondo donyane wong tuwa iki bebasan. Arep mbok gawe seneng-seneng sak karepmu. Patut sing mbok tuku ki barang sing migunani. Aja njur tentekane donyaning Rama lan ibumu. Iki isine mbok ge ngunjuk waragan. Isine mbok nggo main ngabotoan jadu remi lan sak panunggalane. Sira ki kudu ngelingi to, Le. Sira ki putrane Patih, panguwasa sing angka 2 ana ing Kadipaten Megobak. Bu. Ngopo Rama dadak duka karo aku? Ramamu Salahku apa, Bu? Ramamu juga karo kowe kuwi yo, Nggih. Jalaran pemindahmu sing ora bener. Taun saben dina anakmu tansah umben-umbenan sing kaya ngono kuwi mau. Nek cok ora tumindak sing kaya ngono tak kira Ramamu ora bakal duka marang kowe. Kowe kudu besane marang ibu. Mo. Ibu kok ditukani marang Ramamu saka tumindak. Ibu lho. Nggih. Rama duka kalih kula. Kaya mesti wae. Kula tampi mo ning sakderengipun ngunjuk riyin. Piye? Ngunjuk riyin. Ya putru. Aja sembrono kowe iki, lah kok malah Ramamu mbok tawani kaya ngono. Oh, ditawar. Selawase kowe nate ngerti yen Rama iki mujuk waragan. Boten nate. Boten nate Rama ngunjuk waragan. Widura, Napa? yen aku ki babar pisan ora nate ngombe waragan. Lho duwe turun di anak kowe. Saben dina isine mung mendem. Ngarep wis gak gawi. Yen sira ki srawung kawan kanca iki dideleng kowe dhisik. Sampun. Anggenipun paring duka kalih kula sampun. Ayo kudune kowe iki ngrumangsani putraning Punggawa Praja putra Patih. Kowe kudu bisa njaga marang asmane wong tuwa. Oh. Ngantos Kang Putra Widura saben dinten mung ngunjuk waragan.
mung tansah madon sapa ning warung ayu. Saben dina mung lempak karo Kanoman kabeh. Ana ing Kadipaten Megobak. Bener. Mung kula niku nuhoni menapa kang dados pangandikanipun Rama. Rama nate paring dawuh apa kawan? Panjenengan kalih pian mo? Mo. Rama nate dawuh kalih kula. Le kowe iki putra pepatih ana ing Kadipaten Megobak. Tak gadang-gadang putra mijil jalu ing besuke bakal ngenteni marang pun Rama. Bener. Nggone ngasta dadi warangka ana ing Kadipaten Megobak. Kula tansah midhangetaken mo, mboten kalih pian kula. Kula mboten lali babar pisan. Kajaba saka kuwi Mitungasi Rama napa? Dadi putra patih iki kudune bisa wor-worawor. Tumindak sak pecah, tembung sak kelimah, kudu bisa dadi patuladan mo. pancen kuwi Ing mriki sampun kula estokaken mo. Kula mboten nate damel-damel. Isine kula mung srawung lan wor-worawor kalih kawula mo. Kanthi nyatanipun ngantos kula kersa unjukan waragan menika saking wor-worawor kula kalih kawula. Para Kanoman sing kula wori saben dintenipun menika muja waragan, muja nggone ngunjuk waragan mo. Kula nalika semanten mung ditawani sak gelas mo. Kula jajal sareng kula rasaken jebul waragan menika enak mo. Sak sampunipun Kang Putra menika unjuk waragan mo. Muja mendem-mendeman kanca kula mo. Rencang kula niku mboten nemung setunggal kalih bebasan atusan mo. Umpami ing besuke kula niku mboten nrimo pengin dadi pepatih, malah kapara pengin dadi bupati mo. Widura Napa mo? tegese kowe iki tak kon wawor, tak kon Nggih. srawung karo kawula cilik. Nggih. Iki ora ndak kongkon kowe iki awor bocah-bocah sing padha seneng dem-deman ngombe waragan ki ora. Sira wawor ya kudu lawan Kanoman-Kanoman sing becik tumindake sing jujur. Oh. Lho yen kowe iki isine saben dina mung mendem lan mendem. Padha wae kowe iki mirang-mirangke lawan wong tuwa dianggep yen to Rama iki ora bisa ngluwentah lawan anak. Dados Rama nggih. Rama Ayo. napa? Ana unen-unen. Jeneng anak lanang kuwi kudu bisa mikul dhuwur mendem jero lawan wong tuwa. Ampun kuwatos. Semuning Rama gedeng kalih kula. Duka kalih kula nggih. Ora teges Rama iki gedeng. Lah nyatanipun Rama ngendikan. Kula keng parikedah wor-worawor kalih Kanoman sing sae-sae. Ya, Ampun ngantos wor-worawor kalih Kaneman sing kersa ngunjuk waragan. ayo sing seneng main barang iki Rama iki ora seneng. Apa nek seneng madon? Iki saya gedeng Rama iki yen ngerti. Wong lanang seneng madon. Nyuwun sewu mo. Teges Rama menika bina kasih. Ban sinde ban siladan mo. Najan to Kanoman ingkang tumindak sae boten kersa ngunjuk waragan. Kedahipun dipun kumpuli. Lho lajeng menawi to panjenengan menging dhateng kula. Kang parikedah ampun ngantos wor-worawor dhateng Kanoman ingkang kersa ngunjuk waragan. Lajeng sinten
Unggawa praja lan nayokaning praja ingkang badhe war-war rawuh dhateng kawula ingkang unjuk waragan mo. Cukup. Kok bantah wae Saben dituturi wong tuwa kandha sak kecap kowe rong kecap. Wong tuwa kandha petang kecap kowe 5 kecap. Iki lho. Nggih. Wiwit dina iki. Kowe kudu bisa mareni aja mbok bacet-bacetke nggonmu ngombe waragan. Rama iki ora iman. Enteke dhuwit pira wae. Nanging Rama iki mesake kelawan kowe. Jeneng wong ngombe waragan. Kuwi ora wulung ing mengkone bakal rusak raga, Melas dhateng kula. Ayo mesti wong kowe putra. Kula putra Kowe anak. panjenengan. Kula putra panjenengan. Iya. Panjenengane sugih bondo donya lho. Panjenengan sinten ingkang boten ngertos pepatih wonten ing Megobak. Iya. Menika donyanipun kathah bebasan dipun dahar ngantos dumuginipun pejah boten ngantos telas. Kuwi bener. Nanging kenging menapa? Saben dina kula mung dipun jatah 300.000 momo banget sampeyan. Ngoten niku kok gangsal atus tasak yuta rak ngoten. Ayen kowe iki mbok duit pira wae kon ngentekke ya entek dina. Kula niku namung nuhuni menapa kang dados pangandikanipun Rama. Ngene. Widura Napa? iki kanggo bilasi jiwa lan ragamu. Nggih. Yo, tenan. Ono dua. Kita coba. Hei! Neng. senengane dituturi karo ramane kok Ya bantah. dhewe cok nakal meneng ae senengane ngelok. Bro. Nggih. Kowe kudu manut ibuh lan prakti kele wong tuwa. Napa mo? Ndak jaluk kanthi banget pisan kowe kudu bisa nglereni nggonmu ngombe waragan. Dungkap kaping pindho. Kowe bakal ndak sekolahake. Ana ing bangku pamulangan. Kok malah guyu. Kula niku gumun kali Rama. Gumun bab apa? Kula kan sekolah mulai. Sira kuwi jeneng putra penggawane praja putra Patih. Nggih. Saora-orane kowe kudu ndarbeni kabisan. Mergo apa? Jeneng wong kuwi yen gelem sekolah ana ing bangku pamulangan. Kuwi padha wae golek ngelmu. Besok dewasamu kowe bisa dadi aparating negara, dadi punggawane negara. Dados kula keng supados sekolah. Nah, Nimbung ilmu. nimbang ilmu mergo Rama iki lumangsani yuswane wis Lungse. tuwa, Nggih. lungse. Oleh-olehane napa sekolah niku? Ayo oleh-olehane iki ya mesti ilmu. Ngelmu niku mengkenipun entuk napa? Jeneng wong ki yen duwe ilmu, duwe kabisan. Saora-orane besok kowe iki bisa dadi prajurit, gedene dadi saka gurune praja. Jenengan iki aneh. Kok aneh? Aneh piye? Wong kula niki kan sekolah. Golek ngelmu. Ngelmu niku wong sing duweni ngelmu bisa duweni pangkat derajat. Nah, jeneng wong ki yen duwe pangkat lan derajat, Duwite akeh. kuwi mesti bayarane akeh. Saben wulan iki napa bayaran, saben sasi iki napa gaji saka negara. Kena mbok nggih murakapi umpama kowe iki omah-omah wis duwe bojo duwe anak, kena kanggo ngopeni anak bojomu. Lajeng bondo donya ingkang dipun darbeni dening Rama kangge napa?
Kamangka Rama menika sampun tuwek. Sampun yus 8 Ya. Bondo donya kepatian nika kathah sanget. Mubra-mubru menawi to bondo donya ing besokipun kepatian kawarsaken dhateng kula mo. Boten badhe ngrasaken mo. Dadi cetane kowe mung nyagerke wong tuwa. Mungkin mo. Jeneng wong urip iki aja jagake marang wong tuwa. Yen bisa ki kudu mandiri. Mergo apa? Ayo, donya iki bisane unyo, derajat bisane minggat. Tuh. Nanging nggih. Lho, Bu. Siramu ki manut marang pangandikane ramamu. Kabeh mau mung kanggo kabecikanmu yo nggih. Aja kaya ngono kuwi tansah bantah wae to dituni marang ramamu. Kula namung badhe ngugemi dawuhipun Kanjeng. Yen to kowe gugu marang ibu, saiki manut apa pangandikane ramamu, kowe kudu nderek. Sekolah ben pinter, ben ora ngono kuwi mung medo ngombe, main. Terus arep dadi Apa ngomong apa, Mak? Lho, Maido apa? Masmu. Kowe maido. Isin lho Kang Mas. Ampun sisan malah. Anu. Lho mbok aku ngambung karo adikku ora dadi pepak apa to, Bu? Ya ora apa-apa ning adikmu kuwi wis gede. Ora apa-apa to, Bu? Ora apa. Aja terus ngono to Widura. Kasar temen Ya ngene iki lho kowe iki nang Apa to? Sopan ngene lho Kang Mas. Sing sopan. kesempatan. keras ae adine barang kok kudu disemprot ae. Mesti kok meri kowe. Mo, Ini kula namung ngestokaken dawuhipun Rama. saiki rene kowe iki isih kahanan wuru, kok mendem. Nggih. Kono ngaso turu wis dhisik. Sesuk-esuk kowe ndak kanthi ning Sela Putih. Kono iki paguron. Ning Sela Putih, ya. Ngestokaken. Nah, kono, jange pamit. Yo leren kowe dhisik. Lah, Adus-adus dijusuk sambet ben mari mendeme kowe yen. Kalau Kang Mas. Aku iki Kang Masmu lho. Nggih. Oke, yo. kono bapake. Ayo rene. Nyai Patri, Sekadus putri ramane. rene iki aku lagi wae kaji bae jaga kabeneran analiti para prajurit ing Kadipaten Negobang. Kula bakal ninggalke dalem kepatihan. Jaganing putramu aja nganti metu saka ing Kadipaten. Wis tak